Dewan Tri Sulamisik di Dewi Permata. Sowan kang kesepisan ngaturke uluk salam kawujengan biyen. Saya dalam ngaturke ulujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng lengan kanthi sekeca sinami mirsani lan midhangetaken Trisula Musik. Trisula Musik. Yuhu. Ontran-ontrane sapa to aja kok yuhu bareng iki? Ya saksing iki ayo jurakane Depur iki. Apa ya to? Ya ngono ngisor tambahi. Yuhu. Trisula Musik esuk tambahi wi. Gebre ganti. Oh dipateni piye dibudi. Nesu. Sing nyender iki karo aku sentimen. Sentimen to. Masuk lek budi. Budi artinya budek dikit. Aja ngono to aja. Teko kae sing utuhe nggur kene tok. Apa iya to? Sing ngene gak kirane. Rada ngene iki. Ki ngaturke lelipur, Nduk. Niki diparingi sragenan, Pak. Oh, rene. Tak goleke mungso. Goleke mungso. Ngene ra. Sing gebak karo kowe. Oh, lah nggih. Mbah Salim. Mbah Salim. Salim. Salim, Mbah. Monggo Mbah kersane tambah regeng. Nggih, Mbak pilih kersane swanten, Pak. Monggo. Sik tak jikuke mek sik. Sik to mikir jikuke sik. Oh nggih, langgam riyen nggih. Nggih, manut kok. Dawuhe napa Mbah Salim? Kali jemeneng mriki enggak? Kok sing padha kowe yo enek. Jurakane Sekar Kawedar. Sapa, Mas? Kakanda Wartanto. Oh lah iya. Cek mangga Mas Salim. Enggak. Om Salim. Oh. Om Salim, Om Sali kok Salim. Oh Salim. Wah, wis judekne. Oke, ngap. Asa Lili. Sali. M to. Kok Salim? Ya luput aja. Semare emosi ya. Go Mbah, napa Mbah? Cek. Bawa riyen? Mboten. Tetesing Tresna mawon. Anjing. Ginarap langgam napa gecul sragen? Seragen, Pak. Gecul Gecul. Oh, setengah. Ojing. Ojing. Wah, mumet Mbah Sali ojing. Gecul sih. Gak udut meneh. Ibun-bunan lho iki. Malah gerudat udut. Ora bawa. Mangsane rekreasi ya togok iki. Kerja le. Kok marah-marah ya to, Jan. Yo. Ya. Nesu. Seragen Trisula. Yang simawang
gayeng ngono wae. Pripun, Mbah? Pokoke lekas gayeng. Oh, lekas gayeng ngaten nggih. Telaske nggih, Mbah nggih. Kula napa jenengan? Napa bareng? Mbah Salim cok kleru neh. Iya ya, Jo, kok ya dibahas terus ki lho. Mbah Salim. Ganti jenenge. Nggih, ngapunten nggih, Mbah. Tresna iki ora saya biasane ping kalih. Oh, biasane ping kalih. Ping pindho. Oh, lah nggih. Ping pindho ki ra. Mboten marem nggih, Mbah nggih. Napa meneh, Mbah? Garwane wong liya. Garwane wong liya. Gantos nggih. Gantos mboten? Gantos. Gantos. Nggih, mangga Mbak Sasa. Kene ganti karo Dik Sasa Wong Vanessa. iku ki telu iku malah tak Lah nggih. Siap. Diratani nggih, Mbak. Wah, iki cek semangat. Mengke bar niki kantun niki kalih mbok-mbokane niki. Nggih, kowe klontekne sing satu. Siap. Kiat, Mbah. Wis gayengke bae. Nggih. Monggo. Jenengan kiat yang 3, Mbah. Lho kuat papat gene. Iya to aku iki. Ngandel ra. Dalam. Salim ya, Mbah Salim. Hai. Telung lagu, Mbah. Iya, iku pokoke telung lagu tak entekke iki kowe pokoke. Ini yo nyuwen-nyuweni ora apa-apa iki. Butahe ben gayeng ngono bae. Bunga ra kaya wengi iki ya, Mbah. Ayo itu. Ayo, Mbah. Arang-arangan ngono. Mbah Utin derek. Mbah Utin derek. Wah, mboten. Oh, boten. Mboten. Kula niki bebas. Bebas, Mbah. Bebas. Pokoke nderek kula nggih siap. Teng griya kula nggih. Pokoke siap entene kula ni seneng. Cahlos. Nggih. Hiburan lah. Hiburan. Ya. Hiburan. Terus Pengen ya. garwane wong liya. Tekok Pengen neh. ya. pokoke gayenge wae. Nggih, Mas siap. Kijo, pokoke gayenge Mas. Siap, Mbah. Nggih, Mbah Salim. Lah wedokane gak obah blas kok. Obah jane, Mas. Obat to ya wis. Apa ora nek obah? Obat to. Neng apa sli
Ninggal aku dek. Jaipok masuk. Oke, baik. Orang duduk toh. Masuk. Yuh, piye aja? Masuk. Tangannya piye aja? Piye rene aja. Mah, mencos. Enggak tahu dicak saiki. Neng apa? Neng apa sliramu teko? Pripun derek sing setunggal? Sing setunggal Tak kaisane ya Mas. Nggih, monggo. Monggo Pak. Yo Tri kene. Pokoke gayenge wae. Nggih. Mengke nuwuni panyunane jurakane wedhus senengane mengke tayub. Gijing miring napa niku mengke derek. Kowe niku yo diselani. Nggih, niki jenengan riyin monggo. Napa lagune riyin? Memanekmu, Mas. Memanekmu. Ha, iki jurakane Mendo. Gijing miring kali napa niki mengke? Siap. Sembah nuwun nggih. Tri Julali. Kowe kewani joget ora? Iku saka jurakane Mendo. Ya ben gayeng ya melu joget kene ya ora apa-apa. Apa? Ijing miring sak isine karo warudoyong. Oh, ngono. Isine cek ngendang santai. Nggih. Mangga. Iki napa riyen, Mbah? Memanekmu. Oh, memanekmu riyen. Memanukmu. Memanik. Oh, memanik. Wis marai emosi. MC masuk yo. Masuk kok. Minggu. Bagi orang yang tidak mampu mau ke
Yuswa. 3 lagu sih kuat sih rasa. Ki genti. Oh siap, wah ku jar tombok neh iki. Alhamdulillah. Suwun nggih, Mbah. Sidora iki. Ya sida wis budget dibayar kok. Al sembrono kowe iki. Ya wis aku tak ora lungguh. 2 lagu. 2. Kijing miring Warudoyong. Oke. Sing dawuh Bose Mendo. Nggih, bose. Nun. Celani. Mboten, Niki mboten. padha jenengan Rosa niki. Kula nggih rusa. Niki tante-tante Rosa padha niki sami. Ya, engkol piye? Heh. Engkol piye? Lah kotot kowe. Iki penyanyi apa gento. Gendut. Balik Irama Tayu, Bek. Ya, Iki endi sik kijing miring sik Warudoyong. dengah-dengah manut. Cah pinter kok ya. Nun. Oh nggih. Oh nggih. Sekedap mangke bar Sekedap Pak, niki. mangke Nggih. bar niki nggih. Niki tak nuwuni dawuh saking Jurakane Mendo. Oh nggih. Nah. Niki cempene teng mriki, Pak. Lah niki lho. mboke Cempe. Mik piye? Mimi. gabes. Ngene. Asli ya oke. Asli Lin. Doi. Lah iya. Serakajen bahasaku. Mangga Trisula. Yuh. Paham. Wah, kupingmu wis mulai apa to, Bi?